Inggih Koko Dabu. Ya melu-melu. Wong aku ya butuh wahyu kuwi kok Petruk Nyeng tak cedhakane. Wah, ini ora cedhaki ora kok sapa-sapa wae iki. Kok ngono ya Prabu? Wong edan kabeh. Iki sapa Begawan Darma Sarana, Begawan Teja Lengku Penemban. Ana apa sang Penemban kagungan Wahyu Seta sastra kencana Purbaning Katong. Iya, pancen aku kang sinung Wahyu Seta. Tak suwun Penemban, kok Penemban pirsa sing ngendika sapa? Ingkang matur Petruk. Anyen jajalanat tenan kok. Dipek anak malah bocor nang dinding ora pancen kere ora enek. Penemban tak suwun Penemban. Aku ora bakal ala ning ana bebanane. Bebanane apa? Lamun sang Penemban bisa ngasorake Prabu Dewayana, tak aturke Wahyu Seta. Iya, nyabri tak tekati kaya napa penatune iki. Iki sapa Darma Sarana Prabu Dewayana njaluk Wahyu Seta dadi panguwasaku bareng patiku. Oh iya tak kembali marganing patimu kuwi. Maleso carane piye? Lho bae. Ayo maleso aku ora iso perang. Yai Ratu inggih sinuwun kula ingkang Pradados Prabu Dewayana pun Kakang Begawan Darma Sarana mau. Batu-batu penditane pancen julik